Modern. Gualah waras. Halo, assalamualaikum, selamat siang teman-temanku semua. Ini saya ada di lantai 2 ya, lagi ngawanin Pak Tukang. Pak Tukang lagi apa itu jenengnya? Benak nih dhuwur kono. Duh, panas, sikile panas. Sikile panas. Anek suarane jaranan, Lur. Sebenarnya cedek sih jaranane cuma nang lapangan kono cuman arepe nonton sirahe sik mumet. Dadi arep nonton di arena rasen. Jajane lek krungu swara jaranan pengen delok. Biasa delok sih aku jaranan. Saiki karena awake lagi enggak fit jadi rasa-rasen. Apa guys? Bismillah, alon-alon. Kaget tau, wes. Ruyu-ruyu langitnya biru sandelan selabe pawan mas nih sikil di patung kamu gak ketok suaranya jaranan rame. Halo Pak Tukang Kulor. Okay. Dia sendirian. Hutan
tanduran kuwi juru-juru iki lho. Juru-juru. Panas kini wayo wen rupaku welek ya rupane welek ke tisu rong adus padahal saiki wes jam 1 kurang seperempat karena apa raup tok terus karo sikatan ngono wis adem minta ampun menggigil ternyata mbok setrum iso kering tenanan wong lek lagi mumet nang moto iku koyo arep cepot ya lur nang moto rasane koyo arep cepot terus ning siramu nyermunyer tinggo mlaku iku kaya enek lindu rasane kaya ngene-ngene ya kayu ya kayik ngono. Nah terus mau kejadian sing lucu mau ki aneh sih kan aku neng ATM ceritane aku mah ganti duit lah terus enek pak tukang arep moro terus aku yo mumet-mumet budal ning rekening ya. Mumet-mumet budal ning ATM. Bojoku ning Bali, budal isuk mau. Piye ki ora ana Pak, ora ana duit, Pak tukang arep moro. Terus dadine aku mumet-mumet budal. Lah kok wis ngadep mesin ATM ku yo dilelak kersane ngalah. ATM iku salah. Kok gak podo munculnya tulisannya ini gak kayak biasa ya kan wis jenengane wong mumet ya lho wong mumet itu nyawang tulisannya wis ra genah lah kok tiba nih ATM BNI tak cemsing tak cemplung nih nengge mesin BCA ya Allah kok yuk aneh men gitu umetenan ternyata sampai salah ATM tidak jalur sebenarnya sih kena sih cuman jenengane wong umet ya aku ya gak nyawang tulisane nek biasa kan masih yo orang nyawang tulisan kan wis apal sih yo ngarep cuma duit di sing ditutul kan wis apal ya kok mau lah kok salah lah pun cuma lekku masuk nih ya terus tadinya ya aku njok tolong pak sapam terus dari pak sapam loh lah niku lo ATM BNI bu nih ya Allah wisin aku tadinya lor wisin ngono ya Allah isone salah Modon. Yo. Patukan.
Oke, cukup sekian dulu ya. Moga Allah waras. Terima kasih.